Nggih, cocok niki. Es tuh cocok. Pripun? Tapi mangke sak badane Mbak Karisa langsung pas. Napa Mas? Kuning. Oh, podang kuning. Kalih gubung asmara nek iki sampean mboten candhak. Lho, asline candhak Mas, tapi aku sungkan karo senior. Oh, ngoten. Niki mboten ngoten lho, Dik. Podang kuning niku khusus lagune Dik Rita jane. Oh, ngoten. Lah, sampean ngerti alasane? Lah napa Mas? Hobi manuk. Oh, hobi piambake. Hobi macam podang kuning lak jeneng manuk, Adik. Lah mbok kira aku ora hobi po. Weh, kowe yo hobi. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ini aku perdana ikut. Hai guys. Hi, ya ampun. Semangat Dewi. Semangat Dewi. Dalam acara tasyakuran walimatul arus ya. Benar, ada di Mbak Siti Munjana. Buat dua mempelai yang lagi berbahagia. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lekas dikasih momongan. Amin. Doane siji wae. Ojo sampai pegatan. Alhamdulillah mboten. Sing penting kuncine ya mok siji no. Apa Mas? Menanamkan kesetiaan demi kebahagiaan. Demi kebahagiaan. Ya. Alhamdulillah. Ora ngono aku hiren sing nganu aku golek jodoh kok angel mun ya. Loh, kowe iki tenang. Kowe jek jomblo to? Iya. Mesti jomblomu itu akan berakhir, Dik. Ada dua pilihan. Ada dua pilihan. Oh, jomblo kamu akan berakhir kalau enggak di pelaminan, ya di pemakaman. Astagfirullahalazim. Loh, lah ya bener tak? Bener tak ora? Ora. Oh, kok ya? Kurang ajar. Doa kele nih. Diparingi campur sari mawon nggih. Campur sari. Mengke Pak Doni iki podang kuning metoke gubuk asmara. Gubuk asmara. Nah, mengke bagiane Mbak Nani, mun enten bagiane piyambak-piyambak. Niki diparingi lewong mawon nggih. Nggih, monggo. Niki katuran kunjuk Bapak Ibu tamu dagan Sunambi Akrah Habibah Sugoto setunggal jatuh setunggal pamenditan samangke saged katuran sareng hai guys musik ini berdomisili di mana Mas? Di Kecamatan Jepun Kabupaten Blora. Blora. Karena saya sekarang orang timur deh. Oh gitu. Bisa menghubungi MC-nya oh, bukan, atau bukan bisa Mbak Nani saja. Oh, Mbak Nani. Lagi ini tone koe. Kalau saya nanti uangnya habis kayak kemarin. Oh Dewi ngintai berarti? Tak gue hobi mano. Aku hobi mano, kurungannya rusak terus. ANS, matur sembah nuwun. Kalih Metro Production. Cendek no mas, kok nong soror jen. Orang ya mas. Jarang-jarang tuh aku nyanyi lewat. Ayo. Bareng hai guys. Bayaran piro iki kok.
Sini Mas. Nggih, pripun. Lagu ini tuh spesial buat kedua mempelai. Yeah. Senajan abot kudu di lokan lakoni. Senajan abot kudu di lokan lakoni. Aja kepleset to ya. Niki tegese nang donya iki mesti ada kegagalan. Kalau sudah gagal harus dicoba lagi. Harus dicoba makanya lagi. Kosakatanya di lokan lakoni. Kalau gagal harus dicoba lagi. Lokan lakoni. Aja kepleset to ya. Apa Mas Lili senajan abot kudu di lokan lakoni. Iki meh kleru kok piye sedih aku. Niki ndak Lili Bas mboten nggih? Mboten. Mbak Kro Lili Bas. Sakniki pun nang Turki kok. Lanjut Mas. Monggo lajengaken. Sabda pan tipe ratu. Samangke wonten pamundutan lagon utawi badhe nderek dono swanten campur sarinan ya Mas ya sembarang iso pokoke pokoke multi talent hai guys ki sembarang ono YouTube yo ono jangan lupa follow subscribe like dan komen dan share bukulu iya malu apa tale kartu orang ono aku kok iki gak mbok lebokke ning rombonganmu iki salahku apa jane kowe iki lucu ora ayu ora meneng ora terus karaktere tak dokok ndi iya nah, iya bener. Itu ada kriteria kudu entuk lucune kudu entuk kemayune kudu entuk ayune aku gak enek kabeh ya gak enek kabeh iya bener yo makane yo ora enek wong lanang mencrok ya orang ngono ya wis engko tak unsubscribe oh iya jojo gagal Pegaku. Karca ayo. Andeng-andeng apik. Ora, andeng-andenge pidani ngene. Pindah. Dingin kan ning kene to. Oh iya saiki sing mlaku rotasi. Iya. Iki kok ya aku diarani Ayu Amanda to. Langgeng. Apa lali karo aku? Ora tau nonton YouTube. Ora tau nonton YouTube. Wong desa. Mosok ora kenal karo Kari Sare Panol. Ayo Kari Sare Panol. Jano. Biasane udele ketok saiki gaungan. Ayo, Kara Siti yo. Sabda Sisiku, kamu ikut siluah.
kula jelaske Mas Tahar. Mas Tahar wau.